Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Tesis hadis yang ke-9. Hadis yang ke-9 al-hadis tutasi'un utawi hadis atasimu ingkang nomor 10. Sakniki hikayatun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatun utawi iki iku cerita. Ya ikhwani hai sedulur ingsun, la tahtamu ojo prihatinake sira, ojo mrihatinaken sira, prihatin ojo susah lah maksudnya. Latah tamu ojo nusahaken sira ngalar rizki ingatase rizki, wala yamnakum lan ojo nyegah kum ing sira apa rizkukum rizki sira nganit taati saking taat bisa babi qaulillahi ta'ala kelawan sebabe pengendikane Gusti Allah Ta'ala. Hikayah dalam cerita ini dipun aturaken, ya hai sedulurku, hai saudara-saudaraku, janganlah kalian itu terlarut dalam kesedihan ala rizki ingatase rizki, walayam nakum rizkuku menganit to'ati, janganlah menghalangi rizkimu untuk taat kepada Allah. Karena biasanya orang yang sedang dilimpahkan rizkinya, orang yang dimudahkan rizkinya, justru rizki itu akan menghalangi taat maring Gusti. Wong kadang-kadang kayak aku dewek, orang duwe duit, mbasa duwe duit 5 juta, iku wis berubah. Rasane iku wis ana rubahe. Nah, perubahan itu tidak jadi masalah asalkan tidak menghalangi untuk taat maring Gusti. Maksudnya taat ya wong awam kaya aku, kaya jenengan kabeh iki sing penting 5 wektune lah, 5 wektune. Ora ketang ora salat iku pas-pasan. Maksudnya pas-pasan iku ya Fatihah suratane pendek, ora ruku, ora iktidal, ora sujud iku macane iku pas-pasan. Kadang-kadang sing penting nang kono iku ana tumakninae ya minimal iku. Syukur-syukur setelah merasakan bahwa ibadah itu adalah kebutuhan kita, bukan Allah yang hajat atau Allah yang butuh atas ibadah kita, tapi kita yang butuh untuk beribadah kepada Allah. Bisa babi qaulillahi ta'ala kelawan sebabnya pengendikane Gusti Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabim mubin. Nang kono ra ono, nang kono kur wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Wa ma min dabbatin
ora ana utawi gegremetan iku makhluk sing obah, sing aktif, makhluk sing aktif yang diciptakan oleh Allah fil ardi ing dalem bumi illa 'alallahi iku illa 'alallahi angin ing atase Gusti Allah rizquha utawi rizkine dabah, tidaklah dabah atau hewan atau makhluk ke Gusti Allah sing aktif yang ada di permukaan bumi ini kecuali rizkinya sudah ditanggung nang Gusti Allah. Jadi yang harus ditanggung. Tapi kadang-kadang kita itu hanya untuk memenuhi kebutuhan nafsu, akhirnya kita itu merasa belum ditanggung oleh Allah. Kabeh iku ditanggung. Kama kaya dene keterangan. Ini ada lagi ayat berikutnya wa ya'lamu lan ngudaneni sapa Allah mustaqarraha inggon manggone atau inggon tetepe dabah. Wa mustaudaaha lan nggon baline daerah dabah. Kulun utawi saben-saben suci fi kitabil iku fi kitabin ing dalam kitab Gusti Allah atau fi kitabin ing dalam Lauh Mahfuz mubinun kang pertelo. Kabeh iku manggone wong iku nang ndi itu sudah ditempatkan oleh dalam pengetahuan Allah. Manggone iku nang jero lemah kaya cacing iku yo atas pengetahuan atas ditempatkan juga oleh Allah. Ini cacing mangane lemah, menungso manggone nang ndi kabeh iku dalam pengetahuan Allah. Iku fi kitabin ing dalem Lauh Mahfuz mubinin kang pertelo. Kan. Mulane nang wis sabihis marabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara wa hada walladzi landat atau Allah qaddara kang wis mesti sapa Allah wa hada lan nuduhake sapa Allah. Berarti setiap manusia atau setiap makhluk Gusti Allah itu berjalan atas takdir Gusti Allah, perencanaane Allah. Tapi itu sudah dalam perencanaan Allah. Mulane wali sanga iku nggambaraken ya persis kaya wayang. Menungsa atau makhluk Gusti Allah itu kaya wayang persis. Wayang blas ora bisa ngapa-ngapa. Kita jebaken yang sing ngomong sapa? Dalane. Sing nancepaken urip kenek nang dhuwur gedebok iku ya berarti sing nancepaken dalange. Terus gelut menang lan kalahe karepe dibuang aring kotak ya. Karepe dalang. Lah iki persis manusia. Mulane gawe gambaran sebenarnya kita itu allazi qaddara sudah ditakdirkan oleh Allah. Nah, ditakdirkan nang Gusti Allah iku ana ditakdirna apik, ana ditakdirna elek. Tapi nek wong mukmin, wong Islam ora ana wong sing ditakdiraken elek kabeh apik. Contoh, saat kita diberikan anugerah rasa kepenak, nikmat, rizki yang melimpah, maka tugas kita adalah untuk bersyukur. Bersyukur itu adalah sebuah kebaikan atau keberkahan. Saat kita diuji dengan kesialan atau diuji dengan rasa tidak enak, tidak punya uang atau rasa sakit atau musibah, maka tugas kita hanya untuk bersabar. Bersabar itu adalah kebaikan itu keberkahan. Baik nang Gusti Allah diwehi kepenak atau ora diwehi kepenak, kabeh jane iku apik asal iku diberikan kepada orang mukmin. Tapi kalau tidak diberikan oleh orang mukmin, nikmat itu ya bencana, apalagi musibah. Kabeh iku bencana nek bagi orang non muslim. Nek wong mukmin, wong Islam kabeh iku
malah justru menjadi media kebaikan atau keberkahan. Bismillahirrahmanirrahim. Kama kaya dene keterangan ja'akang teko apa fil khabari ing dalam hadis. Rupane innallaha satuhune Gusti Allah Ta'ala hale maha luhur sapa Allah iku khalaqon ndateake sapa Allah toeron ing manuk ahdoro kang ijo fil hawai ing dalem awang-awang wa ja'ala lan ndateake sapa Allah ngalal dhahrihi ing atase gegeret toeron atau manuk romhan ing tumbak waktah tabatnihi lan ana ngisore wetenge manuk atau toeron romhan ing tumbak akhara kang weneh wa khalaqalan dadekake sapa Allah hutan ing iwak gedhe fil bahri ing dalem segara yakulu kang mangan apa hutan atau yakulu kang mangan yakulu kang mangan apa hutan ki apa iwak asamaka ing iwak cilik wayad hululan lebu baina asnanihi ing dalem antarane piro-piro untune iwak gede apa lahmus samaki daginge iwak cilik wayaduruhu lan melarati atau bahayani apa lahmun daginge iwak cilik hu ing untune iwak gede wayu alimuhu lan nglarakaken apa daging ing iwak gede fayak ruju mongko nuli metu apa iwak gede wayak ruju wayu kriju mongko ngetokake apa iwak gede roksahu ing ndase iwak gede minal ma'i saking banyu. Nah iki dalam hadis ini diceritakan sesungguhnya Allah menciptakan burung yang hijau yang terbang di angkasa. Lalu Allah menjadikan burung itu nang geger duwe tumbak, nang weteng juga duwe tumbak. Gusti Allah terus ndadekaken iwak gede nang segara. Sing iwak gede iku panganane iwak cilik. Saat iwak gede iku mangan iwak cilik, daginge iku sering tersisa nang untune. Akhire iwak sing gede kuwe gelem lara untu. Lho apa ya? Lah iku memang wis di skenario nang Gusti Allah. Jadi satu dengan yang lain iku menjadi sebab rezeki. Nah, iwak gede mau sela-sela untune iku pada ana selidite sebab mangan iwak cilik mau akhire dheweke iku ngetokaken si apa ndase. Hari nduk aku tahu dikirimi videone iku. Anak iwak sing model kaya masyaallah. Nah, terus mangan untune selilitan munggah mendhuwur. Munggah mendhuwur iku ana manuk. Manuk mlebu aring cangkeme mawi duwe cagak. Manuk iku nang geger iku ana apa tumbake cagak kaya iki. Terus nang weteng ana cagake manuk iku. Iku lho. Pas saiki kok ditotoli apa? Untune iku daging sing pada anu ditotoli. Iku lho. Lah nek wis bersih tembe mabur mawi nek wis bersih. Akan kowe sing gumune. Aku tahu dikirimi videone iku nang Ari bojone Hikmah kakange Teguh. Aku tahu dikirimi. Masya Allah gede-gede ndeleng ya Allah. Carane Gusti Allah awe rezeki ari manuk iku pancen wis ditetapaken nang Gusti Allah. Akhire engko nek wis resik iku mabur. Mabur iwake iku rasa lega terus disikati cara disikati resik iku lho iwak apa manuke bali dalam keadaan kenyang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bayah tahulan buka apa iwak gede famahu ing cangkeme iwak gede hutan kue iwak gede paham bayah si umongko nuli teko apa zalikat toiru mengkono manuk al ahduru kang ijo bayat kulum mongko mlebu apa zalikat toir fi famil huti ing dalem cangkeme iwak gede yakulu khale mangan apa zalikat toir ma ing barang kana kang ana apa ma iku baina asnanihi ing dalem antarane pira-pira untune hutan wayakunu lan ana apa arromhani tumbak lorone iku kaamudaini kaya cagak loro fi famil huti ing dalem cangkeme iwak layak diru hale ora kuat atau ora mampu layak diru hale ora mampu apa iwak gede atau hutan ngalamadhihi ing atase mamah dalikat toir atau manuk wa aklihi lan mangan manuk cagake iku kuat cagake sampai iwak iku arep mingkem ora bisa berarti cagake kuat temenan. Iku gaweane Gusti Allah. Buat canggih kaya ngapa teknologi kon gawe yang ora bisa. Gawe ya kaya manuk. Ora bisa manuk. Kaya manuk tok bisane. Wong gawe lemut ya ora bisa. Bercucuk cilik banget kayak jarume nek ngantuk iku getihe keseduk tuk titik bangket tuk endi getihe. Bolongane iku lho wong gawe pipa beang. Tapi cilik banget bisa nyedot kan? Getih lho. Lah iki masalah sing bolongi sapa? Umpamane nang kono ora ana sing bolongi ya ora mungkin. Sing bolongi nang kono nek cara wong ateis orang yang anti Tuhan, bukan wis tekan kanane ndasmu. Endi tekan kanane sudah dari sananya. Dari sana nanti parahnya nyong jejal sana nanti sudah dari sana itu mesti setiap sesuatu yang ada pasti ada penciptane lah iki kaya lemut iku masalah ngumuni pat lah iki gaweane Gusti Allah rupane iwak sing model kaya piye terus gaweane Gusti Allah manuk sing model kaya gue iku diantara keduanya menjadi sebab yang satu itu jadi sehat yang satu bisa jadikan sebab apa orang mungkin iwak iku umpamane kok mangan sela-selane untune kok ana dagingnya sampai ora ditotoli nang manuk mau iku akan membusuk maka giginya juga akan mulutnya akan busuk maka ikan itu akan menjadi kena penyakit lama-lama akan mati. Nah iki nang Gusti Allah wis demikian rupa wis setel. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yadurru lan bener? Falamma kana makana ya ben asnan iki kaya kulo romane Bismillahirrahmanirrahim falamma kana mongko semangsane ana falamma fana yo wa akala falamma fana mongko semangsane entek apa allahmu daging sinandi nimbaini asnanihi ing dalem antarane pira-pira untune iwak gede atau hutan yatiru mongko mabur apa manuk fil hawai ing dalem awang-awang wa ja'ala lan dadekake sapa Allahu taala Gusti Allah taala rizqahu ing rizkine manuk baina asnanihi ing dalem antarane pira-pira untune iwak wayar jingulan bali opo alhutu iwak ila makanihi maring panggonane iwak maksudnya maknang segara nyelemane
wayastari hulan ngerasa kepenak aduh kepenake untuk beras sik mau senot-senot terus ditotoli wong sing jenengane mbok ora ngandel mangan daging wedhus daging sapi selilite kok sampai rong dina untune mbok ora ngandel yang ngono niku lho keselilitan kok sampai rong dina pasti akan membusuk daging itu akan membawa penyakit akhirnya lara untu abuh niku lho lagi iwak kembali ke dalam lautan atau kembali ke dalam desane atau tempate ya iku iwak iku ya baline yaring banyu mau iku dalam keadaan rasa kepenak bisa babihi kelawan sebabe man wayakunulan ana apa kulu wahidin saben-saben siji minhuma saking iwak lan manuk iku sababan dadi sebab li akhori kaduwe weneh wala yatrakulan ora tinggal sapa Allah at-tayra ing manuk bila rizkin kelawan tanpa rizki dan Allah tidak akan meninggalkan burung itu pulang tanpa rizki. Pakai fahale kaya apa yatroku ninggal sapa Allah al insana ing menungso bila rizkin kelawan tanpa rizki bagaimana mungkin Allah akan meninggalkan manusia yang diberi akal, yang diberi organ tubuh paling sempurna. Ahsani taqwim. Areta lagi juga tujutin pada legal lagi ini wala yakut nonton apa sini nang suratin watini wazaitun waturi sinin dan balatil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim khalaqna demi nyekti laqad iku laqad demi nyekti teman-teman dadekaken sapa ingsun laqad khalaqnal al insana ing menungso fi ahsani taqwimin ing dalam bentuk ing dalam sebaik-baiknya bentuk sing paling ideal iku mulane menungso sing paling ideal fisiknya paling ideal untuk menerima perintah Gusti Allah untuk menjadi khalifah di bumi iku bentuknya sing paling ideal jejel nek umpamane kok jaran diperintahkan sembayang ora ruku kepriwe ora sujud kan angel masalah sikile beda kan pokoknya kan angel meneng jaran lah pantes banget neng menungsa iku diperintah sembayang sebab memang bentuknya iku ideal maka bagaimana mungkin Allah itu akan membiarkan manusia tanpa rizki Orang mungkin iwak sing kaya gue bae nang Gusti Allah kur dibekali apa mau cagak nang geger karo nang weteng iku tidak pernah ditinggalkan oleh Allah tanpa rizki. Lah nek wis kaya iku kadang-kadang mikir dhewek cuman sing dadekna gelisah, sing dadekna susah nang awake dhewek iku biaya pamer. Apa? Biaya pamer, biaya untuk membiayai nafsu ego kan ya asal kurmangan tok zaman siki iku masalah kabeh ngilang langka wong kelaparan orang ana wong kensotan zaman siki wis pengen mangan wis pada wareg ngombe wis pada wareg klambi ya kepengin dian nek ora apa tidak tercukupi kebutuhan sing nang kono sifate untuk memenuhi nafsu rasanya jadi susah niku lho padahal nang kene diomong nak wala apa pertama tahommu wala tahtamu ala rizki janganlah kalian itu bersusah, bersedih atas rizki karena rizki itu sudah ditanggung nang Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kesimpulan dari cerita ini bahwa manusia itu memang sudah ditakdirkan nang Gusti Allah untuk menjadi khalifah, menjadi pengganti Allah di muka bumi ini. Maksudnya pengganti karena Allah menciptakan manusia paling sempurna, yaitu punya akal dan nafsu.
nafsu. Berarti menungsa iku ya ana malaikate, ana setan. Iku diomongna. Berarti orang mungkin manusia itu selalu seperti malaikat, orang mungkin. Karena manusia itu dalam dirinya itu ada setan. Ya orang mungkin menungsa jadi setan seutuhnya ya ora bisa. Jadi malaikat seutuhnya ya ora bisa. Mulane ya kadang ana salah, kadang akeh benere, ya biasa. Sing penting nang rasane dhewe iku aja rumangsa bener tapi rumangsa salah. Nek wis rumangsa salah kudu akeh istighfar. Kur kae ketok bolak-balik ngesuk dadi wong apik, kadang ngesuk kejeglong dadi wong elek. Ya tobat maning, ngesuk maning yo kaya kuwi anane menungsa. Jadi tidak bisa ideal atau sempurna kecuali Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu al-insanul kamil, manusia yang sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi hikayatin lan iku ing dalem hikayah wa fi hikayati Ibrahim bin Adham lan iku ing dalem ceritane Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham, perlu diingat, kelingan Ibrahim bin Adham. Siapakah Ibrahim bin Adham? Adalah seorang anak raja. Tentu saja seorang anak raja, nek cara siki anake wong suki sultan. Sultan arep ngapa bae sih ya men kok-kok nang tulisan kon. Lah itu sultan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmatullahi utawi rahmate Gusti Allah iku alaihi muga tetep ing atase Ibrahim bin Adham. Wa kana lan ana apa sababu taubatihi, sebab tobaté Ibrahim bin Adham iku annahu satuhune Ibrahim bin Adham iku kana ana sapa Ibrahim bin Adham yauman ing dalem suwiji dina minal ayyami saking pira-pira dina iku kharaja metu apa sapa Ibrahim bin Adham ila saidi maring berburu ngerti apa ya enggak ya, berburu lah ya, mungkin golek apa babi apa nembak. Panazala mongko nuli leren sapa Ibrahim bin Adham manzilan ing panggonan leren wabasa tolan beber sapa Ibrahim bin Adham asufrota ing cara nangkene asufrota ing nek arep mengsawa gawa sega apa jenenge ya? Pocong atau beng apa ya? Bekal ya. Penggel. Penggel iku umum. Bahasa penggel iku umum. Ngana-ngana. Asufrota ing ajang mangan atau penggel liyakula supaya mangan sapa Ibrahim bin Adham apa ama ing panganan Fabai nama ing dalam suwiji waktu huwa utawi Ibrahim bin Adham iku kadzalika kaya mengkono-mengkono leren. Ja'a mongko teko apa hurabun gagak wa akhoda lan ngalap apa gagak minas suproti saking ajang atau penggel. Penggelen ora sega karo jangan gendot. Utuh wa akhoda lan ngalap apa hurab minas suproti saking penggel khobasan ing roti biming qarihi atau bimang qarihi kelawan cucu ke gagak watoro lan mabur opo gagak fil hawa'i ing dalem awang-awang fatanga jaba mongko nuli gawok atau gumun sopo Ibrahim bin Adham mindalika saking mengkono njupute atau ngalape gagak. Nah, ini suatu saat Ibrahim bin Adham sebab tobate Ibrahim bin Adham judule Ibrahim bin Adham nang kono bahasane tobat berarti maune iku dalam keadaan bukan orang baik-baik saja. Anake raja tur nang kono termasuk raja sing kurang apik atau dolim. Ibrahim bin Adham awalnya seorang yang sangat dolim. Saking dolime
Ibrahim bin Adham iku nang kene, sehingga Ibrahim bin Adham itu pernah melakukan terhadap rakyatnya dan sebagainya, penindasan terhadap rakyatnya. Nah, sebab tobatnya Ibrahim bin Adham suatu saat atau suatu hari dia keluar berburu. Nah, saat berburu mestinya pundus kesel ya leren, kepengin makan atau kepengin makan. Saat dibuka nang kono iku penggele, nah iku ya kula ta'ama fa nama huwa kadzalika jalhub. Datanglah burung gagak rotine mau tundet digawa mabur. Bingung ora tahu-taune ana burung gagak mbeke dibuka besi toto digawa mabur. Gaul iki roti. Lha wong Ibrahim